81. Lho, pas kelahiran kula niku taune. Lah nggih umure sak umur sampean. 81 mulai pupuran putih mlebu dunia wayang kulit niku tahun 95 awal. Nggih, teng gubernuran to? Nggih. Semarang. Nggih. Jaman semonten yen teng Ngesti Pendawa riyen blanja kula Rp500. Rp500 jaman semono. Nggih, melu wayang jog wayang kulit niku diblanja gur 60.000. Tahun 95. 95 mudak. Nggih. Mudak melu Pak Joko Edan diganepi nyatus. Terus Nganti 2 tahun. nggih. Dadi mang bayangke dadi 200 niku yen sesasi muput kula sesasi bayarane 3 yuta. Ya lumayan lho kuwi, Lho, lumayan. kula syukuri Mas. Nggih. Mergo bandingane aja bandingan sing dhuwur ning bandingane karo sing endhek. Nggih, leres. Tur prinsip kula sekecil apapun gaji Anda, pendapatan Anda tetap harus disyukuri. Nah. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan ini. Betul, luar biasa kan niku. Niki saestu. Mutiarane anggar goro-goro iki metu kabeh Pak Degareng iki. Loh, paling boten kula niku tatan Ngesti Pendawa sing mewisuda kula Gareng Ngesti Pandawa almarhum Kinarto Sabdo. Oh. Yang notabene piyai wedi mriki. Nggih. Klaten. Nggih. Nyatanipun untuk penghormatan kepada Kinarto Sabdo teng Klaten sampun dipun yasakaken patunge Mbah Narto Sabdo. Niku nggih pengiling-iling nggih sejarah ngoten. Nggih. Nek ya aja kesusu awakmu aja kesusu. Jaluk digaweke patung ya. Kok aku ki ngopo ora? Lah iya aku ki mau ngandani ngelingke aja sok kepengin digaweke patung. Ora. Aku ki tugasku sik akeh. Nggih wong Tanggung aku sik pirang-pirang kok. Lah, harus jangkae lebih napa lebih hombo. Ah, betul. Nggih. Kula jenengan rebuk anak sampean nonton ngeten kula ki semune niku nggih keloro-loro ning ya apa boleh buat. Kok ngono? Anak kula niku loro karo blas dereng tau utawa upama tau ya mung sepisan sepindho nonton kula gareng ngeten iki. Yen anak kula niku karepe mben bengi yen bapake tanggapan melu kok putra jenengan gur pisan pindho apa kira-kira gila nyawang bapake napa pripun? Ora gila Mas, anakku ki yen joget iso. Ya, terus nari iso, musik iso, nyanyi yo apik. Ning prinsipku anakku sebisa mungkin satu trap di atas saya. Ora iki seni ora rendah ora nista. Ning apa eleke bercita-cita untuk anaknya lebih tinggi. Iya. Artinya upama dadi seniman yo trape luwih dhuwur kok aku. Taruna ngungkulana bapa ngono kae. Wah, kurang ajar kuwi. Lho, tembunge piyai sepuh lak ngono. Taruna ngungkuli bapa. Oh, tak kira anake ning dhuwur kene. Ora, tegese sak bisa-bisa dikudang iso sak nduwuring bab apa wae yen ditimbang karo wong tuane, ngono lho. Nggih, Mas, nggih. Nggih. Mergo ora rugi anggonku nderek dalang-dalang ora ketang sethithik nyecep ngelmu. Nggih. Wong kula kalih panjenengan menika yektosipun nggih saling mengisi, saling belajar. Sak propintenipun kula nggih mesti sinau teng panjenengan. Oh, ternyata di panggung itu seperti itu, ilmunya seperti itu, strateginya seperti itu. Nggih kula sinau saking panjenengan niku. Nggih, yen kepengin delese Mas, sebetulnya kenapa kok ini Jasa Marga dan Adikarya menggelar wayang kulit? Karena di dalam wayang kulit itu jangankan kok ceritanya. Terus? Peralatannya itu apa ya? Ngemu pitutur perlambang kanggo urip ana ing alam donya. Gamelane kuwi. Ora gamelan, ya kabeh. Berarti iki sampeyan tak ada nih. Iki gawangan iki. Ki ana tegese, Mas. Gawang kelir niki. Nggih. Maknane napa? Urip ning donya kuwi ginaris ukuming agama lan negara mula aja sembrono.
Ya ora. Leres. Kelir kok rupane putih. Ah sebabnya apa kok kelir rupane putih? Mergo yang diganti kertas koran kowe ora dalang gur maca tok. Ora ngono kuwi. Loh, artinya orang bekerja apapun harus konsentrasi ora kena disambi. Yen kowe mbok ora disambi bakal nemu hal-hal yang suci, putih, bersih. Ki nancepne wayang kenapa kok debok? Debok kuwi nggo ukurane rezekine wong masing-masing. Masing-masing orang rezekinya tidak sama, ana sing dawa tegese akeh, ana sing cendhak tegese sithik. Ingat hidup di dunia sama-sama manusia kita itu ibarat pohon. Masing-masing pohon punya cabang. Cabang itu punya ranting dan daun. Cabang itu ranting dan daunnya tidak ada yang sama. Tegese rezekine ora ana sing padha. Betul. Oh. Terus kok ngopo ngangge lampu utawa blencong? Ngene Mas. Urip ning donya walaupun kamu tidak bisa membantu orang berupa materi, paling tidak memberi solusi, biarkan orang lain mendapatkan jalan yang terang. Kenapa kok wayang diringi ngangge gamelan? Nah, yang dia iringi terbang kuwi samroh. Ora ki lho maknane apa kok nganggo gamelan? Iki gen sinkron adu rasa. Wong urip ning donya kuwi kudu adu rasa mongki nemong. Oh. Tur gamelan niku simbole kerukunan Mas Gareng. Kok iso? Nadyanto bahane beda-beda, ana sing saka prunggu, ana saka wesi, ana saka kayu, ana saka pring, ning nyatane menjadi satu kesatuan yang luar biasa. Gitu. Yen gamelane ning yogane ora iso bersatu. Maksudmu? Kowe to, contone iki nguyuh ya ora bareng-bareng ijan-ijan nguyuh dhewe. Lho, sing apik ngono kuwi malah gentenan kaya satpam kae ya sip-sipan ngono kuwi, ora njur buareng nguyuh ya cilaka sing dalang kok. Lah iya kuwi. Nggih. Wong jenenge niaga ki niki niate gawe iringan kan becik. Ya iya sarerungon sing iso dinikmati. Go ki gotong royong anggone nyambut gawe ora kena mlaku dhewe-dhewe. Nah, nggih, menika leres. Kaya iki jalan tol iki bisa terjadi, bisa berjalan baik karena kerjasama yang baik juga. Nggih. Sesama lini, antar lini, Mas. Nggih. Jasa Marga Jogja Solo tai JMJ kalian PT Adikarya. Iki sing diarani istilah biyen Joglo Semar ya lagi terjadi, akan terjadi saat ini. Joglo Semar ya? Jogja Solo Semarang kuwi wis lewat tol ngene wis lancar. Ah iya, nggih. Waduh jan elok iki kari nari iki. Nggih. Itole isi apa ora? Ya kudu diseni no. Lah muga-muga kaya nuwun sewu Adikarya Jasa Marga iki menjadi pijakan dan juga suri teladan kepada perusahaan-perusahaan yang lain, tidak harus wayang namun tetap mengangkat seni tradisi karena itu menjadi jati diri bangsa. Nah kuwi. Kaya sing ditindakake dening Jasa Marga lan ugi Adikarya ini adalah salah satu sedekah melalui gelar budaya untuk menghibur warga masyarakat di lingkungan Klaten sini supaya remen panggalihe padang sing dadi pamikire sakwise pikirane padang atine marem nyambut gawe ya saya sregep satemah warga masyarakat Klaten sedaya pinaringan murah rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah ngono kuwi. Amin. Ya ana kae tembunge bijak, bangsa yang besar adalah bangsa yang melestarikan budaya adiluhung. Nggih, leres asor luhuri bangsa diukur saka budayane. Itulah namanya. Kula golekne kanca dhisik. Sapa? Sing rong tau, Wanda ya ndak? Wanda Mara. Sing tak anteni yo cah iki yo. Kowe ora tau petuk ya.